Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak nggih menika mliginipun crita rakyat nglajengaken cariyos kalawinginane kanthi ira-iraan keserimpet cindhe. Cariyos menika anggitanipun BP Sudarsono SG. Kados pundi lampahipun cariyos, sugeng midhangetaken. Nuwun sewu Raden, punapa leres andika niki asma Raden Pabelan? Kandhek sauntara lakune sang taruna nyetitekake sing lagi takon, bareng Mas padhekake ciri nyandange ora siap yen iki salah sijine emban saka keputren Pajang. Ora kleru Biung, sira iku sapa lan apa duta saka keputren? Pitakon balike Raden Pabelan. Kasinggihan Raden, kula kautus Kusuma Dewi ngaturaken awala. Jawabe emban kantil karo menehake layang lintingan godhong gedang ditaleni lawi emas. Raden Pabelan mesem nampa layang kuwi nyelempitake ing talinan iket. Sawise rembugan sawetara Raden Pabelan weweh kekucah murwat pisah sesawangan. Embuh kantil bali menyang keputren atur pelapuran gancaring laku. Gantiya sang Kusuma ngantu-antu tekaning wektu bisa ketemu sang Bagus. Layang balesan saka Sekar Kedaton wis kawaca dening Tumenggung Mayang. Separo rencana wis kalaksanan kari nuntasake ancasing gawe. Ger Pabelan, rancangan kawitan wis lumaku. Saiki enggal kirim warta kapan sira bakal sowan kaputren, nanging kanthi laku Dursila supaya ora dikonangi dening prajurit jaga utawa jurit sandi. Pun Rama bakal ngeterake pribadi lan njangkung kayuwananu. Teges lan tetek pangandikaning Ki Tumenggung Raden Pabelan sumanggem dawuh enggal gawe layang balesan katitipake sesideman lumantar emban saka sing lagi blanja ing pasar. Nanging tumrape Sekar Kedaton blanja kuwi mung kanggo sarana nunggu pawarta saka sang taruna kapan mligi tilik mring kaputren. Sawise cetha dina lan wektune sang putri bakal nunggu ing jabane puri keputren. Lebar isa sarampunge ngibadah bebarengan kawula muslim ing Masjid Agung Kraton Pajang. Sakitere dalan jaba benteng kraton sepi, rembulan pangklong ketutupan mendung, mahanani kahanan wengi saya peteng. Katon mewayangan paraga loro mepet benteng putri cedhak keputren Pajang. Nger mengko wancine sira arep bali wacanen kalam ajian iki, nanging diwaca malih iku sarate supaya sira bisa bali basuki. Wis Nger, sira sumadya Rama sakbiyantu karya. Tumenggung Mayang sedakep semadi ngeningake cipta, megeng napas awetara wektu, banjur mendak nebah tembok beteng lan ngusap kaping 3. Keanehan dumadi tembokan beteng kuwi kaya mendak saya mudhun, cukup
kanggo mlangkah mlebu sajroning taman sari sing wis katon ngeglo. Ger enggal mlebu aja lali yen sira arsa bali mengko wadeken laku ajian mau diwaca malih lan usapen tembok benteng kaya laku pun Rama mau. Wis Ger karya Basuki rahayu kang tinemu rampungana lan tuntasna branta wuyungmu Putri Sekar Kedaton kae wis nunggu. Raden Pabelan nyungkemi ingkang Rama lan gage mencolot mlebu tumenggung mayang ngusap tembok benteng iku lan tembok bali munggah kaya sekawit. Kahanan bali tintrim sepi mung swaraning malik kolik lan tuwu mratandani ana maling aguna mlebu pura. Para jaga kemit kraton ora ngerti apa sing dumadi ing jero puri keputren. Swasana soe sepi lan samun. Dia ayu murtening rum wis nunggu semende-lendean cagak saka ngareping puri. Cilang-cileng mandeng ing petengan ora ana gemlibete jalma. Rada kesuh semu gelo apa sang taruna bakal netepi janji. Sawetara isih sabar nunggu kanthi mlaku wirawiri. Dumadaan ana krikil ngenani sikile, krasa ana sing balang tumoleh arai wayangan metu saka grumbul petetan kembang sang taruna pekik wis ngadeg ing sangarepe. Enggal mudhun trap undaan gandeng sijat mika diajak mlebu sentong puri keputren. Rasa bagya mulya sinandang bebarengan. Jeng Putri, kula netepi lan nuhuni janji sowan mligi kangge Andika Kusuma. Lajeng badhe kaparingan dawuh punapa yen kula badhe setya anglampahi senajan ngantos dumugi pecahing dada utahing ludira. Atur panembrama Raden Pabelan linambaran pengasihan jaran goyang. Lan nyatane Sekar Kedaton lemes nglumpruk pasrah sumarah. Kakang, aja ngendika seru, mundhak kadenangan para emban. Saiki gawe crita sing milangoni, gawe aku dadi sengsem lan tansah mesem. Raden Pabelan wis paham yen Sekar Kedaton wis kegoyang, mula kanthi alus nanging gawe kemranyas raga. Alon nanging kelakon sang putri diajak lelayaran ing samudra madu Senggama Cumbana. Kaya dene lakune prau sing diwelehi nerajang ombak nengah munggah mudhun bali kesurung minggir ing pesisir. Nanging bali diwelahi nengah maneh nganti kerenggosan keseret kesurung minggir kesayan. Wola-wali kaya jalma mabuk banyu toak gliyeng nanging mesem gumuyu marem. Putri lugu iku kaya diayun bandulan, kadang selingunen nanging kangen. Wis ora kepitung kaping pira padha sesuka. Paribasan jaran wadon binal dikendhaleni gamel pengalaman sugih akal. Usanane mung manut lan nurut. Wengi kang endah tumrape Sekar Kedaton, rasa seneng marem sinandang. Ora gelo lan eman madu kasucene wis kacicip dening priya sing lagi dikenal. Priya sing wis gawe geger donyaning wanita ing Pajang. Ing telenging ati Raden Pabelan priya sawiji sing bakal dirungkepi, ditresnani diwaraga saka donya tumekaning delahan. Lan janji prasapa iki kaucapake ing satengahing lelumban asmara Senggama Cumbana. Sedina suwengi sang putri ora metu saka sentong putri keputren. Atur daharan wis dicepakake emban ing meja cilik sangareping koripuri. Uga durung didahar
para emban ora nglegewa apa sing dumadi sadroning puri. Pangrasane padha nganggep yen sang putri lagi kurang kepenak badane, perlu ngaso ora kersa diganggu. Lan nalika wengi iku ngliwati wektu lebar Isya, Raden Pabelan nyuwun pamit arep bali menyang Katumenggungan. Sekar kedaton nglendot ing bau kaya abot ngetulake. Ya wis Kakang, sira kena bali, nanging telat randate sepasar maneh, kudu bali menyang puri iki maneh. Janji ya Kakang. Raden Pabelan mantuk nyanggupi, gawe seneng lan nimbulake esem ujiwate sang ayu saya tambah ngangeni milangoni. Alon Raden Pabelan mundur mlebu ing grumbul petetan kembang nyedhaki tembok benteng, papane mlebu kepungkur. Ana candhake. Mekaten para pamirsa, pandemen mliginipun crita rakyat kula wau sampun kula waos crita rakyat kanthi irah-irahan Kesrimpet Cinde, anggitanipun BP Sudarsono SG. Mugi kemawon ceres kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, nuwun rahayu ing pinanggih.